Awakmu sirit, lak ngomong salah. Halo. Aku ngene parit aku. Apa rene? Yo wis tak tunggu rene ya. Gendang cepet, tak tunggu pokoke aja suwi. Yo wis ngono ae. Loh, coba lek. Kancaku apa rene cah loro. Oh, wedangnya kurang iki berarti. Lah, Sik. Mbak, Apa? godhokne wedang kurang loro. Ya sih. Wedang dhewe malah digowo iki piye lek? lah awakmu lho Rit, salah ngomong ki mau. Aku ngomong piye mau? Godhokne wedang. Yo salah no, wis digowo karo dhek malahan. Lah terus piye? Yo terus piye yo ini apa sih arep diombe? Oh iya. Awakmu salah godhokne ngomong. banyu. Nah, Mbak. iya. Rene. Apa meneh? Salah ngomong aku mau. Takon godhokne banyu. Ora malah wedangku mbok lebokne kono mbok godhok. Lah apa ora padha wae iku, padha-padhane wedang to iku engko. Ya iya, tapi salah. Salah yo. Kudu ngene iki carane. Piye ngene iki?